Apa? Aku tahu bareng karo Dek iki isin. Ngapa? Wong dalang Yogya maune ya nuwun sewu. Dalang kulinane nunut truk numpak pesawat karo aku Garuda sikile mudhun mancat ngene. Lah aku ning andeng nyapa to Mas Eno, ngewangi ngerem jerene. Apa enek pesawat mudhun nek Dek ngewangi ngerem? Niku refleks kok, Bah. Kula niku Refleks apa ya saking kowe ora Jawa pengalaman kok. Ngono kok ditutup-tutupi lah bareng Garuda pramugari nguweni snack, nguweni kopi moh. Ngapa? Ora gelem bareng mudhun. Lah nyapa Mas Yono kok gak order? Lah engko mbayar gitu. Wah, piye kae gratis ya, Mas. Sik Mas Gareng. Apa? Iki nek ngudal lelekku apa iki? Apa iki ya nuwun sewu dagelan senior numpak pesawat ya ora pengalaman. Ora pengalaman ki, Pak. Sampean ora kelingan jaman kula bareng ngerem terus sampean teng ndi, Pak? Toilet ngoten niku katoke terus separo. Lah ngapa? Lah jarine kenging apa, Bah? Kepek iki pas pipis ki pesawate menggok. Dadi iki ya melu menggok ngene. Ora kuwi tok. Lawange toilete pesawat ki rak dijeglek ngene, glek ngene. Lah nek nggonku kan yo mung ngene terus mak blek ngono. Lah aku golek iki ki renek. Dadi nguyuhku kuwi sing tok nutup lawang mancal ngene. Lah kok pramugarine nginceng lho ki enek asu nguyuh ngono kae. Monggo diaturi tindak munggah kene men supaya ndang rancak lakune. Mangga. Mangga Mas Gareng. Nganggo tembang apa? Rasa nganggo tembang wis ben mlaku dhewe kok kaya. Iya, wis ben manja. Oh karo Abah. Ya, Pak. Karo Abah Kirun monggo, Bah. Wah iya, matur sembah nuwun. Seneng aku nok. Ya dikancani karo para pepunden karo para senior. Ya matur sembah nuwun. Ya. Ngatos-atos, Bah. Nggih. Sugeng dalu Mas Eno. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu, Bah. Kang dalu. Iki jane Gareng tok. Ngapa? Lah mergane? Aku panitia. Aku Mas Kondang hajatan iki koordinator. Oh, gayane koordinator piye teko telat kok koordinator. Lah telat ki rak sing bengi iki. Lah terus Mas Kondang sarunge ndek gaya aku wis tampil dhisik kok. Oh ngono ya. Lah iki Rodono angkitmu sing masang terop ki sapa? Oh iki terop. Niki sing masang abahe no? Lho sing ngomong sapa? Aku ki tekon. Lho. Anu kalimate panjenengan menika janjane nakokke. Lah sing masang terop ku ya keluarga Yayasan Putra Pandhawa. Nggih. Wong kene ya duwe dhewe kok. Ora mungkin terop Madiun tekan kene. Nggo apa? Lah wong aku sing tak terok ning iki kok. Ayo ning aku gawe terop ku nyuntuh Mas Kondang kok gekku tak gorene upil apa? Nek tenan lho, iki kanugrahan kanggoku. Sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung pupuran putih nganti saiki ditimbali panjenengane bapak terkenal ki lagi ki. Kok bapak terkenal? Iki lho sing digawe iki lho, Pak Kondang. Kondangnya ora terkenal. Ya nek ngono ya ora Pak terkenal tok. Sapa? Bapak Kuncoro ngono ya. Ya iso Pak Kuncoro. Ya Kondang. Lho ngatasi ketua pepadi kok aku lagi sowan pisan ki piye? Mas Kondang wis WA aku. Apa? Gareng rasah mulih. Kowe rak lagi iki. Heeh. Kowe 3 dina kon ning kene. Ya kon bongkar terop iki kok ngringkesi anu iki. Rumangsaku kok iki wayangan Mas Kondang iki wayangan wis dihitungi 300 wayangan mbumbuh. Wah, langkung kaya. Wah, 300 luwih nanggap wayang somben iki. Ki terus wayangan terus. Terus menika. Wong iki Mas Kondang rencanane ben minggu kok. Wayangan. Niku ling ngendika dek kapan, Mbak? Ling ngendika ben minggu itu dek kapan? Wingenane pas ning Tambun niki rencana wayangan ben minggu. Wayangan terus. Nek sing mong nanggap. Lho ora Pak Kondang dhewe to? Lho Ora Pak Kondang dhewe. ya Pak Kondang ya enek sing nanggap ya enek. Wah iki jan iki luar biasa lho iki tamune. Iki ngatasé iki wis lapangan iki mone lak kali. Heeh. Ditutup dienggo lapangan untuk kegiatan kampung. Ngluber tekan kono. Lho tekan kono nganti nggo mangan wis ditutupi aku dadi urung mangan iki.
Ardahar bingung mergo ketutup. Ketutup ning ora apa-apa iki demi Aku ra gumun. apa? Mas Kondang mantu ngene iki lumrah biyen mantu sing ning gedung pewayangan ya ngene iki. Bar Mas Kondang mantu, aku ya mantu anakku. Tamune ora mung ngene iki. Apa? Weh, ora perlu akeh. Wong 100 tapi gak mulih. Apa ki? Lah ngenteni aku utangan kabeh sing tak nggo. Sing gak tanggung digawe iki. Poso mbok wae iki bengi iki nglumpukke balung apisah Mas Eno. Nggih. Panjenenganipun Pak Kondang pikantuk besan. Wah, besane dalang kondang saka Boyolali. Leres. Dalang sing ra duwe daging. Apa? Lah tengkleng balung tok. Aku yang terjemahke tengkleng ki ora duwe daging. Apa? Teng kuwi mambu, Terus kleng ki swara. Swara sing mambu entut. paling ora ya abab ngono. Ning ora Pak Kondang ki begitu arep besanan karo Mas Tengkleng. Heeh. Kaget mau. apa? Mas Irawan kan matur bapak. Heeh. Pak aku lamarno Camboyolali Bener. putrane Pak Sri Susilo. Tengklengi gak disebut. Aku melu ngeteri begitu Pak Kondang mlebu daleme klenteng. Tengkleng kok klenteng. Mlebu daleme klenteng. Tengkleng, Pak. Nanggone Tengkleng. nanggone anu Tengkleng Pak Kondang kaget. Lho. Wah, lah iki besanku ki paling ora wong akademis. Nggih. Oh iya. Kok UNJ apa UGM? Terus Nyawang nuwun sewu, nyawang mustakane Mas Klenteng iki kaget. Sirahe kaya kompresor, profesor. Profesor. Dadi ora enek rambuté blas kek kene entek kene dingu. aja mbok godhol. Dadi modele kaya Jet Li lho. Aja mbok godhol. Ora Iki piyayine Mas Tengkleng iki kesel-kesele. sapa? Apa ana awan mantu kok bengi dalang ya iki. Lah kuwi wong kepepet butuh kok. Wong kepepet butuh ya ngono kuwi. Wong mantu kok mantu awan mantu bengi aja ngeyel dalang. Nek ora wong bingung kepepet butuh. Wau bengi tesin dalang delanggu niku. Mas Kondang tindak gak. Ketok arep nyiapne amplop. Gak usah lho Mas. Gak usah lho. Tenan aku buah lho rene. Engko mok sangoni sungkan. Nggone ketua pepadi kok ndagel kok njaluk bayar. Saru. Nggih. Saru neh iki nek sampean ra nyiapne amplop ku saru banget. Tenan lho Mas. Kowe iki jale njaluk apa ora? Mas Kondange wong sukses luar biasa. Mlak kok wis tira kok. Raga, mayare ngraga upawa apa kowe. Mas Kondang iki tindak tok wis wibawa. Mas Kondang lagi mlaku nudelengen. Siji Mas Kondang, loro Klaten. Joglo Tumiono. Kuwi nek mlaku modele kaya ATM. Pak Tumiono mlaku kaya brankas modele. Aku wegah, aku gah. Kowe mesti jurusane rono. Ora aku ya omong. Mlaku tok Mas Kondang kaya ATM lho, kaya ngono. Iki lho aku ora senengku ndagel karo dagelan tanpa anggaran ngene iki lho. Kok Mas piye kok tanpa anggaran? Lha iki teko rene iki piye urusane iki aku sing iki nek ngisor kono iki aku sing ditutup. Piye rek? Aku kok iso tekan kene kok ora ono sing ngongkon aku tekan kene piye lho piye Jan? Lah aku dagelan ngeyel kok. Kok dagelan ngene Aku kene wong pasang tirope tak parani butuh pelawak mboten aku ngono. Aku dagelan. Ane ya ora iki jenenge jemput bola, iki manajemen. Manajemen kok sing diamuk kancane. Mbok kaya Mas Eno kae. Ngapa? Lho iki bengi iki kae urung genah. Lah kuwi wis ngancam wayang simpingan sakmene kae iki. Kok sing diancam wayang iki dalang super power tenan wis wong Power bank. Apa jan Kok aja nyulayani abah iki Run. Iki bengi iki Abang ini ngendika dalang super power kula niku malah terus ati kula ciut mbok sak lumrahe mawon, Mbah. iki sensi. sak lumrahe piye wong kowe iki ora lumrah wong kok. Lho kok ora lumrah wong pripun? Dalang kok bendina laris kaya ngono kuwi lho. Hitungen dalang kok kowe jenenge Aku delok aku nyawang jadwale we kesel. Iki jadwal kebak lho bojone iki kapan ning garap aku. Ayo sakarepku bojo-bojoku kok nek arep garap ndadak lapor kowe iki Lho lah yen pancen kowe ora kecunggah aku lah ya iso dadi sukarelawan. Diloke ngono karo nesu. Ora nesu, aku saiki lagi ngerti kok. Mulane kok nek nang omahku betahe ra jamak-jamak. Ya betah wong sedina ora mbok suguh apa-apa kok.
Dalang kok larise luar biasa. Lho, iki bola-bali ning di nggon lak kula menerjemahke jenenge dalang. Iki hebat. Sena Nugroho. Iki seje karo dalang-dalang liyane. Corak Solo oke, Yogya oke. No ki nonton sewengi muput ora bakal bosen mergo wiwit pertama nganti entek-entekan lucune tetep ana. Nunggal profesi karo bapake putra dalang Ki Suparman. Ki Parman. Grojokan 1000 Pak. Utar. Wis, Aku wis ngerti nek kari dhewe iki. Ora iso. Ora, apik. Talem aku yen mbok jak grojokan 1000 paribasane rezekine wanci saiki. Hobine royal. Ngoten. Lho, lah kok ngono kok mbok arani elek iki piye? Royal ki kudu elek kok ya. Royal ora kudu. Contone kaya panjenengane Pak Kondang ki ya royal koleksi wayang-wayang kuno. Iki royal, kowe lak ora ya? Ya. Kowe lak sing mbok openi lak sing ora sing tua-tua ya, sing nom-nom ya. Ngomongamu ki ora penak. Lho maksud iki wayang anyar lho. Wayang anyar wayangan jurusmu iki dalang luar biasa. Apa? Jangker wis ngene iki. Mlebu nang YouTube kuwi Hongkong komentar. Walah Ngamarta terus apa ki? Hongkong kok Ngamarta ki lho. Sing komentar ki orang wong Indonesia tok, Ngalengka komentar, Minak Jinggo komentar Blambangan, nganti setan Minang Sraya iki sing nonton dudu wong demit barang. Mula rupane dalange saking bendina mayang kaya danyang to. Bocah dalang kok dan luar biasa. Ciri khase Masena kowe ngerti? Apa? Pokoke titenono nggon keris. Angger rada kandel ki keris asli. Ning angger ora ana anggarane keris iki sing bautan lho. Sing diputer tok ora ana isine. Iki asli iki. Iki asli. Kapusan kowe. Lho ora ana isine. Lho ora apa-apa iki lho. Ha apa ora ngetoke dalan kere ngene iki. Mosok dalan kondang kok kerise ora ana isine iki piye? Mas iki mbangane ribet nang pesawat ki nek dadak dititipke kono. Apa kowe numpak pesawat kok kowe mung nunut bis lho? Ngenyek iki mau ngenyeki dalang kondang ndi kulino nang Jakarta ora numpak pesawat piye? Ngapa? Iki wong iki yo ning ya kuwi. Apa? Aku tahu bareng karo Dek iki isin. Ngapa? Wong dalang Yogya maune ya nuwun sewu. Dalang iki kulinane nunut truk numpak pesawat karo aku Garuda sikile mudhun mancat ngene. Lah aku ning andeng nyapa to Mas Eno, ngewangi ngerem jerene. Apa enek pesawat mudhun Dek ngewangi ngerem? Niku refleks kok, Bah. Kula niku Refleks apa ya saking kowe ora Jawa pengalaman kok. Ngono kok ditutup-tutupi lah bareng Garuda pramugari ngeweni snack, ngeweni kopi moh. Ngapa? Ora gelem bareng mudhun. Lah nyapa Mas Eno kok gak order? Lah engko mbayar gitu. Wah, piye kae gratis ya, Mas. Sik Mas Gareng. Apa? Iki nek ngudal lelekku Abah iki. Abah iki ya nuwun sewu dagelan senior numpak pesawat ya ora pengalaman. Ora pengalaman ki, Pak. Sampean ora kelingan jaman kula bareng ngerem terus sampean teng ndi, Pak? Toilet ngoten niku. Katoke teles separo. Lah ngapa? Lah jarine kenging apa, Bah? Kepek Ki pas pipis ki pesawate menggok. Dadi iki ya melu menggok ngene. Ora kuwi tok. Lawange toilete pesawat ki rak dijeglek ngene. Lah nek nggonku kan yo mung ngene terus mak blek ngono. Lah aku golek iki ki renek. Dadi nguyuhku kuwi sing tak nutup lawang mancal ngene. Lah kok pramugarine nginceng lho ki enek asu nguyuh ngono kae. Kaya dadi karo jejak lawang ngene lah akhire nyontrot rene. Wong kekurangan kok do diumbar ning ngarepe wong umum. Ah, iki pengalaman. Iki jare ndek gaya apa to? Panjenengan Pak Kondang iki. Agustusan. Lho. Jane iki Jawa apa ora nek iki mantenan Mas Kondange busana jangkep. Aku lak omong to rene iki lagi pisah. Iki keluarga besar rumangsamu. Kowe nek nang kene iki percaya nek iki keluarga besar. Ngono to. Sawangen Mas Kondang sakmono tur Irawan adike gedhe-gedhe nek mlaku no kuwi warok-warok endi kuwi aku teko ngono. Wong sak omah kok lemu kabeh. Iki duwe gawe kok. Saking sing Mas Kondang lemu putrane lemu Bu Ajahe
Sampai kuru. Ngapa? Dagingnya tiba Pak Kondang. Ora iki digawe apa ta iki? Mantu. Ngunduh mantu Mas Gareng. Lah saiki yen mantu ki aku ngerti. Lah ngunduh ki apa? Iki download wedding. Kok download wedding ki apa? Download ki ngunduh wedding ki manten ngono dadi ki ngunduh manten ki download wedding ngono. Sing pengalaman. Kuwi lak nganu, kuwi lak moderne. Tegese ngunduh kok. Mbah aku yo. Nah, Awakmu sing kulino kuwi. Ngunduh ki apa? Ngunduh ki ya gopek nek cara Jawa. Gopek ki lak yen woh-wohan. Nah. Wong ki wong Gopek. mosok wong disogroki ngene. Nek dagelan ki besok yo ngunduh. Ngunduh ing pakarti. Ngunduh apa Mas Gareng? Ngunduh ki ngundang tangga teparo handetolan sanak kadang. Terus Duh ki saka tembung duduhake iki lho mantuku. Dadi ning daleme Pak Kondang ana Piyayi Putri wis do pirsa iki mantune Pak Kondang ngilangi sarusiku. mula diarani mantu. Mantu. Pak Kondang ora ngeman barang sing metu. Nah, ku yo Lah kaya mbok pirae ragate dienggo ngujuti merajakne anake. ku yo kaya sing mantene lanang. Apa? Mantu. Apa? Sing demane man metu. Ha nek ra ditokne ya lara kabeh ning awak. Maksude iki tabungan sing ragat manten ki ora Pak Kondang. Wopomu ngeres. Ngeres. Aku kok anu Mbah, kula ning guyule menggok kok tekan tabungan iki lho. Hubungane apa? Demane man metu, maksude tabungan. Wong sing demane tabungan ki apa Khusus manten lanange ora sademan beng sing arep metu. Ku nek deman ora metu, lara kabeh. Aku ngene iki lho dagelen ora sak grup ora klop ngene iki lho. Lah karuan kowe anggaran aku ora kok. Sampeyan wis saged dadi panitia kok nyuwun Bani anggaran. ora aku nek perkara Lah terus apa gunane kowe nganggo iki? Bros iki. Iki bros pepadi. pepadi. Lah iya, lah kok Aku anggotane termasuk anggota penasihat pepadi pusat. Lah ngono kok Lah ketua DKI kok njaluk anggaran sorry no. Rasa dipikir bengi iki. Sesuk ngono. Tosok ben ngono. lagi iki lho ana kere kok mlipir ya iki. Aki jenenge kere iki lho kaya awake dhewe iki men anu najano kere tapi jujur. Betul. Lah sing jujur-jujur kae ora jujur malah mentale kaya kere. Iki dirawuhi calon besan lho. Sapa? Pak Arianto karo Bu Nurhana iki ya calon besan. Jurakane bis Iki aku kok nganti ora ngerti lho ya. Aku ora roh mergo aku ya suwi ra ditanggap ngono. Jurakane bis PO Haryanto. PO Haryanto. Wah, aku ngerti parkire bis ning kono loro. Wah. Mas Tengkleng entuk gratisan bis loro. Gila. Dalange tengklengke wis karek ngebel Pak niki kula besanan kali Mas Gondang karo Pak Rianto wis cukupi bis kirim loro. Mula Mas Gondang pasuryane bengi iki bening. Lah iki kualik lho. Apa? Ah sing manten anyar anake kok sing ngonimun bapake iki. Sapa? Ha iki sing ngonimun ki Mas Lah Tengkleng. nunut anggaran. Bis barang iki nunut besan ngono. Ya kowe kon iki apike kon munggah. Sapa? Besan kon munggah. Sapa? Lho, suarane no ben pirsa nek besane Mas Kondangi dalang sing luar biasa. Oh Mas Tengkleng. Heeh no. Ya setuju. Mangga Mas. Yo Mas Tengkleng. Turuk. Carweng Carwa. Bali ulon ngono we lo beda-bedane kok kowe karo abahe ya kanca karo aku lak ya kanca. Wah jane Mbak Jange apa aku iki dadi dulure iki mulai iki JSMKI. Mas Tengkleng. Mas Tengkleng mulai SMKI JSMU lagek roh iki. Apa? Dek nganggo sepatu. Nganggo sepatu kok sikil kok ra sinkron kok mlakune iso ngene. Wah,
ngetoke mesrane karo Kang Garwa Kopel. Apa? Kopel ya, Dok? Kopel. Apa ki? Pakaiane Sarimbitan. Sarimbit. Wah, ketok yen ki bahane turane sing wedok. Ngenyek. Iki anak wedok Sapa? Diwengku Irawan. Ah, putrane Mas Tengkleng. Putrane Mas Tengkleng. Iki ngeweni contoh putrane. Piye to, Mas? Karo Bu Tengkleng sing saiki ki ngalor ngidul ki gandengan. Wingi aku petuk nang Mall Soro sing wedok ya digandeng ngene. Mesra. Mesra apa ngono nek diculin jupuki jajan ndi-ndi. Nguremet ndi-ndi dijupuki malah. Kuwi ngelek-ngelek kanca kok. Mas Tengkleng, lah. Duh. Nggih. Iki ya makane esuk meneh iki digawe aja ngundang dagelan elek-elek ngene iki. Dek ya wis ngerti ya nek kelakuane dagelan. Monggo Kanjeng. Monggo. Wah. Tajake kecilian apa sepatune iki? Matur nuwun lho, Pak. Sehat ya. Sehat, Pak. Weh, kegedean jam nganti abot ling angkat. Pancen kene iki mau digarapi kowe. Ora apa-apa, besane ya ketua pepadi, sampean ya anggota pepadi gek padha senimane nek gojek ya ngene iki. Nggih, ora apa-apa. Oh, ya kulino gojek ning dhuwur panggung. Sing kegedean ki ora jame tok. Kupluke barang. Gede. Sing kabeh. dikupluki kupinge barang. Nganggo jam biyen dewan. Oh iya. Dalang terus anggota dewan 5 tahun. Nyalon kene. Piye dadi? Ora dadi. Kok dadi dalang ya dadi DPR. Halo Mas Tengkleng. Nih, waduh. Derek syukur, derek bunga. Amin. Panjenengan bepisanan kalian Pas kondang. Pak Kondang. Amin. Muga-muga bisa putrane dadi Mimi lan Mintuna. Amin. Tidak ada yang bisa memisahkan selain maut. Amin. Mas Tengkleng iki rak neng Bekasi. Nang gone Harapan Baru sampean nyuwun donga apa nang masyarakat iki nang penonton wayang kanggo mantene. Mumpung sebagian masyarakat ing tlatah Mantansi Mantan kene iki lho ngendi? Bekasi. Lah ya Bekasi lak mantan to. Bekasi lak Mantansi. Oh iya. Iki wis do rawuh. Ayo. Tokno pangunek-unekmu kira-kira bis kuwi biayane pira? Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kunjuk dumateng para rawuh ing sami lenggah wonten daleme Bapak Kondang Sutrisno. Kula nyuwun donganipun panjenengan ing sedaya ing rawuh. Mugi anak kula kekalih dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Oh dadi pun mboten dadi keluarga sampean, sakniki dadi keluargane Sakinah. Iki sing tak bayangne nek Pripun? Apa? Mas Kondang, Mas Haji Kondang karo Kang Susilo Tengkleng iki engko nek ndek putu. Lha ya kok dibayangke ngapa lumrah lho. Putune ning Boyolali kono. Biasane nek cah cilik iki bayi kira dolanan nuwun sewu rambuté mbae. Monggo rambut renek. Mongko kene renek rak kaya kurmak telusur. Apa ya ana putu kok plorotan. Monggo Bawa Mas, bawa sing pelok. Ora iso pelok sing ya pelok sing lagune dheke sing sempat. Nggih kula ya mireng panjenengan iku ya ngarang lagu barang. Ngarang lagu ning ora payu ya Mas. Lagune apik, lagune kalau saya menilai bagus. Sing bawa ya ben Mas Tengkleng, Sing nembangke ya Mas Tengkleng. sing nabuh Mas Tengkleng. Sing ngendang Mas Tengkleng. Sing bayar sapa? Ayo Mas, ora butuh apa-apa kowe. Oh alah untari. Bejo temen tondo aku dadi wong tuwa. Nalika mantene sungkep nang kene. piye? Kene nangis. Ngopo? Mergo ya urung rabi waktu kuwi. Oh iya rabine sik anake. Lagi sik anak. Ayo Mas. Nggih, lagu panggodaning katresnan. Ora sing kae lho dudu kuwi sing lagu. Timbang ono katresnan. Imbang. Ah kok Aja panggodane katresnan. Panggodaning katresnan kanca-kanca kula sing do iso imbang ana katresnan. Mosok sampean lagi nikah kok wis arep digodha karo wong ora mungkin. Nggih. Imbang ana katresnanku ibune. Engko bar iki jurakane bis putri nyuwun palilah Mbak Nurana wis suwi ra nang Jakarta kon tindak panggung setuju.
Pak Haryanto, suara rakyat, suara Tuhan. Nggih. Mangga, mangga. Saben dina mong ngalamun Iki gandrunge buteng ya iki. hangen-hangen mring wong manis. Bedane Mas Tengkleng nembang 1 tahun yang lalu dengan sekarang apa? Nek saiki- Nembang ini ki fokus. Lho sing disawang bojone. Yen biyen setahun yang lalu ki nembang ngene golek sasaran iki. Zaman semon. Lah saiki wis ana fokuse ya Mas ya. Nggih. Piye, enak to? Nggih. Ya wis terus. Enak to, wayahe, wayahe. Harap urip rengan Mayange apik. Nabuh opoe. Lho niki yo diwara-wara kok, Mbah. Napa? Niki tanggal 21 September pinjang Mas Tengkleng ngasta wonten ing Puri Beta. Wah, Payu. Ciledug. Piye iki piye? nggih. Iya, iya, iya. Mas nganggo dagelan ra? Ora. Nganggo gareng, Nganggo sapa, Mas? gareng. Gareng sapa? Gareng kebak-kebak sing monggo mesti. Bunga susah dilakoni apa teka lan pun kakang hati kurang bisa lali. men. Ayo sak langgame engko Mas pokoke. Nggih. Saben dina mong ngalamun jroning sepi hamong tansah kadul wewayanganmu duh nimas wong ayu lita-litan bisa lali saya anggrek rujet hati lalewamu manis amung kumantil ing padyoning netra apa teko sironi mas citreng janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu Piye katresnanmu Jan kowe ngerti pitik kena telo kae oh pitik gering ya Pak joget ngempek nyekukruk kaya ngepos. ya ngepose nek bentukmu kaya ngono kuwi sing ngarani kododan kaya kitiran ning Banjarnegara kae lho. Lah wong jenenge wong ki Ya oke. wayang ilang gapite kok. Mantap.
mongko nimas katresnanku bebasane tan iso tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Kur barengi kanca-kanca sindek. Asik. Tepuk tangan untuk Mas Gareng. Yes. Luar biasa Lidiket. Pokoknya harapan baru ini digoncang oleh Gareng. Oh, untuk sambutan penonton tarianmu Jos. Jos, ki arti tanggap Gareng tok kon nang perapatan ngono. tanpa nganggo iringan Tanpa nganggo iringan yo kur dengklak-dengkluk. Aja disaruhe. Iya. Menggeh. Nano ya Mas. mongko nimas Sampai Mas. bebasane tan iso tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Matur nuwun Mas Cengkleng, alhamdulillah. Aku ngene iki. Wis, tenang. Aku ngene iki gur arep ngetokke, Bah. Ya. Aku isih sehat durung mati. Mergo Ya, dikabarke mergo mati. dengenane ana sing dikira kena musibah ki awakmu. Heeh. Ning wong ki nek dikundangke mati malah panjang umur. Amin. Sing mati ki dudu Gareng Semarang ning Nggih. Solo 3. Nggih, amin. Ki. Anakku lanang Angga. Amin. Ngono ki aku jobku arep dibatalke karo Mas Ino. Piye? Dikira aku mati tenan. Lah wong sing ngabarke sing SMS aku ya ngertine Gareng sampeyan lho. Neng media sosial ya Gareng Semarang. Apa ya telepon aku? Wong mati kok ditelepon. Lah iya, apa ya enek kok. Nganggo anu ora. Arep cetok SMS ki, Mas, apakah anu dengar berita Mas Gareng meninggal? Aku nganti HP ki tiba. Waduh, wong begini lagi karo aku to kae. Heeh. Begini tiba deng ngono kuwi. Ah kok kowe muni kok dites ditelepon. Ah ditelepon ya ora diangkat wong mati kok ditelepon. Telepon kok mati. Sing ngelekke malah bojoku coba tak telepone ya nok. Aja wong wis mati kok ditelepon, kok nek tangi malah cilaka. Lah iya. Lah kuwi kepiye to kuwi? Lah kowe nek terus mati terus apa ki ngletak wis mati terus ditelepon upamane kowe mati tenan. Terus ditelepon kowe tangi terus mbalesi. Kita kan mati ngono ki. Ayo. Lah ngono ki ora ya ngono ki ana lho Mas sing telepon. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki Mas Gareng Semarang nggih. Alhamdulillah sehat tutup wis. Iya. Aku buktekke. Kowe lah kuwi Aku kudune yo kaget, aku dhewe kaget. Iki lho, aku wis pesen kirim bunga lho. Aku iso arep njaluk bunga, tak golekne bunga bank ki gak enek sing buka. ana wong. Ya wis Kok sing penting wong panjang umur. Iki nuwun sewu saurunge dalem. jurakane Kudus Apa? P.O. Haryanto. Terus Piye? Pak Tumiono. Ngerso dalem Bapak Tumiono. Pak Tumioren rawuh to. Rawuh. Lho, alhamdulillah mergo aku urusane karo beliau. Pangkatmu ki lho apa? Wong kowe iki karo cagak joglo kae larang cagak lho. Lho wong aku ki ngraketke Cagak joglo Klaten. Joglo Kasatrian Entrepreneur kae. Kae cagak sitok ki dimbrukne digotong dinyang wong. Lah kowe digletakne digotong sapa gelem tuku mayit?
larang cagak. Oh ya ora kok ngono kuwi. Kaya dadak tinggal. preso monggo mau wis tak stop rezekimu lho. Iya. Mau salaman karo aku. Kowe nyetop rezekiku. Gareng sudah datang Mas Tino. Belum kelihatan. Begitu mbak cucukan kowe. Wong wis teko sore ning kene jeglek kok dulu. Oh tak corek lho, Desember batal lho kowe. Lho kok sih ke aku mau takoni Gareng udah datang belum? Kalau Bagio sudah, kalau Gareng belum. Wong kowe urung macak Gareng kok. Kowe nek rung macak Gareng kan jenengmu Sumar Bagio. Ngene lho no. Kurang ajar to kowe. Kok iso ono kuwi piye? Kok Pak Tumiyono ki celuk-celukane ya ono kok kowe kok muni ngono. Lah iya, oh mudar kowe. Kurang ajar. Mudar kowe wis diurusi Pak Tumiyono kok kowe ngaturino. Ayo. Aku tak golek dalang liya ya. Iku dalang kok kaya kudune Mas Dalang ngono kok nano. Aku pisan kowe malah blabene bola-bali. Aturana. Monggo. Lah kowe sing tuwa iki apa, Bu? Masa aku? Lah kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek ora tuwek kowe to? Mbok aku dhewe lali lahirku tahun pira kok. Nuwun. Kalwo nuwun. Matur nuwun. Dumateng Bapak Tumiyono mboten mirangi kamardikan keparenga jumeteng wonten jumeneng wonten papanggungan mriki. Monggo katuran jemenem. Monggo Pak Tumiyono. Monggo Pak. Duduk. Nggih. Saiki jajal wani ora muni. No, ngono kowe wis. Lho kowe malah sing ngundang kowe lho. Aku ki akon kowe kok. Oh, kok ngongkon ngerti kelewuk diakonke wong. Wong Pak Tumiyono kok. Aku nek Bapak Haji Tumiyono jumeneng terus kowe karo aku ning sampinge ngene iki. Apa? Isin aku. Kok isin? Wong sugih diapit kere loro. Cok ngono apa? Biar kita kere tapi jangan kere mental. Ora. Karena beliau itu mendidik para cendekiawan supaya mentalnya kuat menjadi pengusaha yang sukses. Siap. Kowe nyuwono dawuh. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Rawuh jam pinten kalau mau? Aku udah dari kemarin di sini taruh, Bang. Taruh mune Pak Kondang. Oh, wiwit kalau wingi. Dari kemarin pagi, makanya saya datang langsung goleki karena biasanya Nggih. Gareng itu nek dundangi kemarin saya bisa enggak Pak ya gitu. Jadi 2 kali Pak. Jual mahal. Oh, saya Mas Gareng di turu ke Keladan atau bentar Pak. Tanggalan saya kosong tidak ya? Padahal ya kosong kabeh ora ana wong dalam. Model iki lehmu. Sik iki antarane kowe karo Seno kuwi meh padha lho. Meh padha. Kala marica. Senengane obong-obong wong, seneng yen kancane ra dikeki gawean karo wong. Sing sabar. Pak Tumiyono arep ngundang kowe 20 dina 20 bengi, awan bengi ning kon raimu ora oleh diilangi. Daya tetep macak ngene garing-garing go rupamu itu. Wong ora ngono wong nuwun sewu lho Pak, mboten nami kula wong jenengipun kula menawa nggih mawi nari tenaga rumiyin. Lah pamit Pak? Hah? Wong cek sehat kok nari tenaga apa kowe slungkrah apa? Wis pamit kowe areke. Cek suwi aja sik Kok raga cek kaya ngono kok. Yen arep golek tambahan ki saling mendukung. Piye? Dukung. Ya nek ngono. Nah. Tak wae dorongan kowe matur kono. Bapak nak tak dorong ning ngono karo saru. Tak dorong kok nguri. Wong bapak menika gandeng. Aku nguwahi dorongan. Dorongan-dorongane ora cukup dorongan mental, ora dorongan disurung tenan. Alah. Aku ora ngono nek kok Surungan. Ayo nek ngono bareng. Nika nyuwun pangapunten sawetawis gegojekan. Ya, saya tak matur sedikit. Nggih, monggo Bapak, monggo klontosi. Jadi sebelum dalu Pak Kondang, Pak Tengkleng, saya tadi kaget karena pas lagi ngobrol sama Pak Kondang juga. Nggih. Saya besok mau ngunduh mantu Mas,
tapi nggak ngendikan besane sapa nggak ngendikan. Jadi Dari pirsa? kadang belum. Didelikke kok, Tapi Pak. Pak gitu. Saya pikir Pak Kiai Boyolali. Nggih. Dengkleng. Taunya besane. Nah, Nggih. Didelikke, Pak. malam ini Pak Kirun, Mas Siap. Gareng, Nggih. Pak Seno. Nggih. Jadi kalau Gareng guyon itu dulu para sepuh itu ngendikan. Tinggal ke Molimo. Oh. Leres. Tapi para sepuh juga ngendikan jalan no Molimo. Wah, kuwi angel. Iki angel. Tapi aja nyantar. ngeres loh ya. Aja ngeres. Wong Apa, dereng jangan- wong dereng disapu tetep ngeres niki. Tinggal ke Molimo ning jalankan Molimo tegesipun. Jalankan Molimo satu. Napa? Satu Molimo itu satu. Nggih. Melumah. Mul- Aja ngeres sih tapi melumah. Lah yen mboten ngeres pripun wong adegan pertama kok wis mlumah iki lho. Mlumah. Iki melumahi beda. Melumah itu artinya pada saat orang melakukan proses pernikahan berarti Nggih. itu tangannya sudah nggak boleh ngatung Gak ora njaluk nah. sama orang tua. Mandiri. Artinya tanggung jawab Kuwi baru. Aja ngatung ning sing rumangsa duwe dhuwit ki ngewehono ngono lho. Kuwi ngono ya awake Sik. dhewe. Kowe iki jane omong karo aku apa karo Pak Tumyono? Ora aku ki jelaske. Jelas to, njaluk kok kurang Ben jelas. cepat. Nggih. wengi. Mol kalih. Mau Melumah. ping pindho mengkurep. Nah, niki mengkurep tegesipun Mengkurep itu sudah meninggalkan barang-barang yang sudah tidak baik pada saat muda dilakukan. dikurepke di tegesipun tutup. Tinggal Tutup. Mengkurep kaping 3. lali aku pengen itu apa ya? Mlumah mengkurep miring. Ora. Ora. Negatif toh. Aku biasanya Miring rumah ki miring ki nek kowe iso ketengkleng barang. Nek kelemon ya angel gak teko-teko. Gak wong pengalaman. lah iki Pak Tum lek sik goleki mlumah mengkurep Melebu. mlebu. Mlebu. Aja negatif loh, Rek. Mboten mboten. Melebu itu artinya pada saat muda kita belajar, kita menginjak kepada dunia baru. Dengan dunia baru itu berarti orang harus belajar terus menerus untuk menyongsong masa yang Depan. baru. Berarti mlebu dunia baru. Baru bar prawan bar Joko wis dadi suami istri mlebu dalam rumah tangga baru. Menjadi suami istri mlebu. Mlebu. Sekawan 4 Rapat, metu. metu. Tuh. Kowe mlebu iki kudu metu. Aja negatif. Mergo yen mlebu ra metu sumuk. Sepo. Engko nek metu ora mlebu kecewa. Negatif. Urung mlebu kok metu Mikirnya kecewa. negatif. Jadi Aja ngeres-ngeres. Aja ngeres. Mlebu metu. setelah ilmunya banyak semua, Nggih. itu semua sudah diserap. Artinya yang terakhir adalah semua harus diamalkan. Diamalkan. Metuno mengamalkan apa yang telah Ku nek wis didapat. sukses kaya Pak Tumyono. Diamalkan. Nek cara entuk rezeki wis mlebu, kuwi ya kudu metu. Ngono kuwi. Mergo wis enek wong rumah. Iki kerene lagi ngene. Iki glibet iki ya jenenge mestur iki. Ngemis teratur iki ngene iki. Nah terakhir, Mlebu metu. Terakhir. Lajeng ini rodok nggak enak nih. napa Pak? Mlebu, Mlebu, mlumah, murep, mlebu, metu. M terakhir. Nggih. Jadi saya bicaranya adalah menghasilkan sesuatu yang positif, Positif. buat khalayak yang ada, Ada. di lingkungannya. Dah, saya titip itu, saya Terakhir. derek Mang Ayu Bagio Bab menika. Sing M terakhir tadi Rasa jelas ke. Oh, ngono tak tahu. Gede tuwa mosok di. Pokoke garis bar mlebu metu terus mutah-mutah. Kuwi Kareng rada cerdas kan. ya iya no. Ayo apa? Tujuannya yang mencari dolanan boneka sing iso tata jalma. jalma. Jadi derek Mang Ayu Bagio, Nggih, derek Bapak. Mingah, Mas Kondang, Mas Tengkleng, saya derek Mang Nggih. Ayu Bagio. Mudah-mudahan putra putri nanti ke depan jadi orang-orang yang hebat. Amin, Yang amin, amin. Oke, sekarang saya Ketularan barokahe Bapak Haji Tumyono. Bapak, kepareng lenggah. kula lak sampun ngertos panjenengan teng dalem wonten ringgit, wonten gongso. Mila mboten ketang sak krempyengan Mbok katuran. mbok katuran enggak nembang. gini, ini jagoan semua nih Loh, belakang. niki babonan mboten jagoan wedok kok. Kalau saya nanti nembang kabeh mulih. Loh, ning kala wau pesenipun Pak Kondang ora kitang apa bawa apa-apa. Sekedhik. Oh,
Mbak Ayu monggo pinarak berdiri, Mbak Eka berdiri, saya turun. Oh, Jadi yang ada bagian nyanyi, bagian sawu dadi ora enak. Ya Mbak Ayu pinarak jumeneng karo Mbak Ika ya. Aku ngene iki lho, aku iki sing paling pekemu karo Pak Tum ya ngene iki lho. Walah napa to Pak kok? Nggih, matur nuwun. Pak Tumiono. Mboten nimbang miring, Pak. Siji wong yen serakah. Menungso serakah siji. Lho kok miring. Wong jenenge kanca apik iki. Oh. Nek ngene iki jangkep ngono. sekarang apa namanya? Ayo biar nyanyi. Iya. Bapak, Bapak kersane. Matur nuwun tepuk tangan Bapak Tumiono nembah nuwun kanjeng. Bapak kepareng matur. Apa? Bajing loncat. Bapak kepareng matur niki napa mboten ngentekke transport masa siji Amerika siji Singapura lho jarake adoh to, Pak. Adohan. Jadi jangan dilihat dari situ. Hidup itu harus punya Disyukuri. pengetahuan internasional. Bab menika. Jangan negatif. Jangan negatif. Biar Selalu ingat Wawasannya. kita harus melihat semua dari sisi yang luas. Pak Oke? Tumiono piyayine Matur bijak. nuwun. Assalamualaikum Nggih, warahmatullahi Matur sembah nuwun Bapak. Sembah nuwun, Kanjeng. Matur sembah nuwun. Nggih, nuwun. Nggih. Enak ya. Ae dhewe iki ling mlipir. Waduh, iki meneng wae jatahe padha iki. Wah. Lah aku pendengar setia Pak Tumiono ngendika akeh iki mlebu nek kowe iki ora ming 5 ning 6. Apa neme? Apa mau mlumah? Mlumah, mengurep, mlebu, metu. terus sing terakhir Muta-muta. muta-muta 6 mudar. Ora iso wong dhek modot to. Elek. Mau sore iki le meling aku tenanan mau sore. Piye? Pokoke aja lali Pak Tumiono munggah, Pak Tumiono munggah. Cair ngono. Ora kuwi awake dhewe gambleh mau ora nembang to. Heeh. Entuk ngene. Heeh. Sing nembang imbang ana katresnanku lungguh ning ngisor kuwi. Kok leh mau ora mau ngono. Oh Mas Tengkleng to. Disinggahke. Ngene iki nang awak enteng. Tapi arep piye aku nuwun sewu lho, Reng. Apa? Nek ngrasake joglo kasatriyan wis bolak-balik. Aku ngrasakne dhuwit bis iki rung tau. Sik, santai. Pak Haryanto isih apa ijol dolar. Alah dolar aku ora percaya. Aku rupiah ya gelem. Aku urung tau ngrasakne dhuwit bis urung tau. Kowe ora ngrasake karemu panggung klebon copet wedok. Apa? Kowe anggere rambut balekke tak nikah lho bengi. Apa to, Lek? Ngomong iso-isone wong kok nglimpeke balekke. Lho, Apa iki? mau ra jare karo Abah Kiron pengen ngrasakne duit bis. Ah. Iki kira wis tau to. Ya wis, nek wis tau. Wingi ana lho penyanyi wedok ngono kuwi mulai stroke. Man, wis ke pilih stroke apa? Ora usah tok balekke sampean muni aku du penyanyi aku sinden kok. Oh iya. Wis ora ana berita ulangan kok. Manut lambene Mas Eno. Bajing loncat. Mangga Mbak Ayu. Nggih, niki. Iki sing rawuh bengi iki seluruh Jakarta hadir. Jago PWKS jago Seno Nugroho. Yes. Wes pokoke yel Taman Mini kae ya. Seno Nugroho. Yes. Nah kuwi kok. sapa wae dalange sing penting dudu Seno. Lho. Kok malah ra ndukung ki lho, Lek. Lho apa kuwi iki pedomane ki lho apa? Seno Nugroho yes kok sapa ae. Sapa wae dalange sing penting wayangan ngono lho. ngono kok. Sorry Mek. Sorry sorry no. Pak, nek aku ra trima, Pak. Ora apa-apa. Nek aku ra trima. Ae do meneng wae iki arep ana gareng medun dadi cantrik ya engko. Syukur kowe. Wong lehmu anu. Nek ya nuwun sewu Mas Eno. Pripun? Saya sering mengikuti live streaming sampean. Live streaming. Kok lebih subebek. Live streaming. ngomong apa? Kalau lebih subebek. Live streaming. Nah, Aku mau ngomong apa? mau live streaming. Sing ngomong kowe ngono kok. Wong anggar bar entuk dolan lunyu. Ora ngono, aku kulino komen-komenku tak amati. Ya betul. Saya pesan penggemar Seno Nugroho ora kok pesen meling. Meling. Karena ini budaya Jawa. Nggih. Tontonan Jawa.
dagelan sapa ae sing nderek Mas Eno kuwi apik. Apik. Nggih. Nek ngomeni aja negatif. Nggih. Mari penggemar Seno Nugroho berwatak tata krama dan sopan santun. Yes. Salam budaya Seno Nugroho. Yes. Pak, karo nganu, Bah. Iki nun sewu nggih. Nek Nun sewu, niki kula pesen pola dagelan niku antara menang kalah penderita dan yang menderitakan. Dadi yen enten dagelan kalah menang ampun aja diarani sadis, diarani sok sadis. bully. Enek sing ngene, wong pancene iki nang live ngibur langsung masyarakat, yang penting yang ada di sini. Lah yang nonton YouTube itu kan mung delok sekilas, ora utuh. Nek ngomen iki lho, cangkeme dagelan iki omong ae, randang nembang sing dan lain sebagainya. Nyangkem-nyangkemne mata-matane. Lah kuwi wong Jawa apa dudu? Lah niku kula ya malah sok melu jengkel. Lah iya. Ya, kula dhewe wis kula dhewe dunekke kok apa. Lah iya mesah. Kula niku masuk angin tenan ya dunekke. Oh kuwi rekayasa, bagi arep leren. Tapi bagaimanapun juga salam budaya seluruh yang streaming malam ini yang lihat live ini. Oke. Salam budaya. Bajing loncat. Oleh ayu. Ayo yo. Monggo Mbak Ayu. Ya. Gunung Galunggung Kapengkur. Diartekke ra. Apa? Saene diartekne, Bang. Iya iki ya. Gunung Galunggung sing. Diartekne. Gunung Galunggung kudu diartekke. Diartekne. Kowe ora paham basa Sunda takon aku. Ya, ya. Urip nang Bandung 2 dina. Ya, 2 hari kok 2 dina. Gunung Galunggung apa mau yuk? Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Apa Galunggung. kuwi? Kuwi apa? Kamu jange apa? Gunung Galunggung ki kapungkur. Dadi ning mburine Gunung Galunggung kapungkur. Ya. Oh, mburine Terus Lagu ini Gunung Galunggung ini gunung apa? Gunung Kertu. Oh iya. Gunung. nah gunung meneh. Dadi mburine Gunung Galunggung ki ana gunung meneh. Loro gununge. Oh, jejer loro ya ya. Wong wasis kok kaya ngono. Kuwi nek gak kulino nyekel gunung gak tahu. Wong kuwi apa ki kisute ora kok. Paling ya bedor ngono. Kuwi kan Ya gunung bah ning wis kisut. Iya, iya, Bro. Iya iya. gah Tahu. kuwi. Gunung Galunggung kisut ki lahare wis ora metu blas. Ya metu ya mak tes ngono tok. Ayo terus. Sumedang Katunjang. Apa Mas? Ayo burine Gunung Galunggung ki kutha Sumedang. Dadi ana wong arep ning Gunung Galunggung liwat Sumedang urung tekan kono wis ketunjang. Wis ngono wae. Ketunjang kisut. Wis ngartekne apa enake ram ngono lho. Enak. Asline ya ngono kok. Wis ben to. Aku dalang ki anggere dilunasi omonge enteng ngono kuwi lho. Wong Ya, ku pancene suwi melu piprayangan ki suwi. Kuwi lho Bandung ku rak piprayangan. Kok priprayangan pariangan kok Ya priprayangan. melok piprayangan ku. Terus tutuk nangka diterjemahke apa meneh? Talaga Telaga wis jelas. Sukawayana. Modiar apa? Sukawayana ki apa? Sang Kawayana iki artine di sekitarnya. Dadi ning seputaran telaga kono. Ku basa apa? Kok iki njaluk diartekke kok trewek. Ya bener ngono kuwi. Iki kemalamane dalange ngono kuwi. Pengalaman kok pengamalanan. Pengalaman. Pengalaman. Nah, pengalamane Ya, oke. dalange menerjemahkan tentang gunung-gunung itu ya wis ahline kuwi. Bareng tembang diterjemahne dalange kok aku rumangsa pekok ngono. Angel lho kuwi. Oh dereng kok, Bah. Iso genep. Urung kabeh kok. Terus yuk. Terang kicik di tengah gua. Modiar. Ana kata-kata icik-icik ki piye? Icik-icik wir. Ayo kowe ning Apa? do tekan tengah telaga kuwi do bingung. Heeh. Ki arep nendi iki terus sidane ketemu gua terus ning gua kuwi do terang kicik. Terang kicik. Terang kicik ki apa? Terang kicik niku napa? Terang kicik ki tak goleki ning kamus ora ketemu ya ming terang kicik ngono kuwi. Lah terang kicik iki akhire petuk icik-icik wir. Bare. Ora mboten ngaten, Bah. Piye, Nduk? Wik. Wik icik-icik. Kok menawa kok kalimat buri sing jawab. Heeh. Iya yuk.
Saploke icik-icik mau piye? Terang kicik terus. Terang kicik Gunung Nah, dunung nak ki nggone. Nah, yen ki bener. Mlebu guwa peteng arep terang kicik ora ngerti nggone. Lah ora ngerti nggone. Kok iso ora ngerti gone iki sebabe apa? Ah, peteng jero guwa kok ana listrik. Ora peteng tok, ora peteng tok ya mergo picek kuwi. Terang cicik Terang kicik peteng ora ngerti gone. ulah pundung turis sungkurulan sungkem. Oh, apa Mas? Ulah pundung. Ulah apa ki mau? Ulah pundung disungkur lah sungkan. Kudu angel iki to digatekke sik. Ya piye. Terus Ulah pundung. Wah, peteng arep terang kicik sulak kesusu. demek pundung. Lah iso entuk pundung, entuk kempel, mbok terserah ora ngerti. Iya. Ora angger bab ngono ki dalange iso apal banget. Apal wong kuwi jenis nyawang debok kok. Hiburane ya kuwi kok dadak. ayo apa? Tadi niku goleki kok, Mbak. Tadi peteng ora ketemu gone ming tok di. Bareng ketemu Tian. Oh tadi Nek iki bareng ketemu Tea. tadi teater. Wayahe. Tarim. Wis aku gak ngerti. Ora iso ayo. Oh nggon tekan tedi yo ayo. Wis teyang iki piye? Harim, kuwi bareng ketemu terus kelingan kancane. Sopo? Wah iki Tarim nek ra tak kei. Terus diundang, Rim Tarim ngono kuwi. Oh arti cak tedi mau. Heeh. Mergo ya wis petuk gunung kuwi mau. Terus Tarimah raga wayahna. Ragawanya anak ki ragane tadi. Ragane Rawana. Nyorimnya aku wis genti kowe. Gantian ceritane. Jane wis tenan. Masal ngono ceritane. Embuh. aku rumangsaku ngawur kok iso tatak ngono piye? Tak diomongi aku bareng diterjemahne malah ketok pekok ngono. Aku ora mudeng kok ngampe lulungan barang kuwi lho. Kok iso tekan tarif bari ngopo? Tarife pira nyah ndang genten kowe ngono kuwi dadi. Tarim ki jeneng wong kok ya. Tak ketek tarif. Terus. Ngancik. Wah, Tarim langsung mlebu terus ngancik. Ngancik apa? Ya, Ngancik apa? Ngancik kancane mau lho. Oh ngancik. Di negara Lho, ngancik di negara no kok. Sik to tak pikiri sik lho. Iya. Iki arek ngarang kangelan iki. Anak negarane barang. Negara Sunda ya. Bajing loncat. Loro dindum sing nembang ayu. Ya. Sing Sing loncat aku, lah bajing elek gareng. Ora sudi. Piye to? Ado-ado saka Semarang tekan kene kok dibajengke iki lho. Loh, iki rak lagune bajing loncat dibagi-bagi. Mbak Ayu nembang. Lah sing loncat kula, bajing elek gareng. Setuju mboten, Pak? Setuju. Oh. Iku sike, abahe. aku sing mbayari. Abang anu wae, dados Tarim mawon. Apa? Aku sing dadi Tarim. Amin dadi tuntang kok. Andra Tarim ngacicing. Ngacicing no. Lungguh kuwi mbuh. Ya tak awure aku ya padha karo kowe kok. Padha raruhe kok. Ya mangga. Aku ngacicing aku. Calik-calik.
ayu sing nyekar. Sing nembang ayu, sing beksa Ika karo Mas Gareng. Enak ya, Jan pasangan radial. Ideal. Ideal. Enak ya Mas Eno? Luar biasa. Enak kowe lungguh tok. Lho lah ya ora bangun nek aku melu joget ki ya ora pas kok ya. Bagian iki wis dhewe. Ana pan-papane Mas. Piye? Apa? Maestro Campursari diaturi tindak. Sapa? Ratu Campursari. Ratu Kroncong. Ratu Kroncong, Ratu Campursari, Nyi Nurhana. Oh, Campursari. Maestro. Ya. Luar biasa. Menika ugi wonten awala mangke bar menika nggih, Mbak. Nggih. Saking Bu Warsini Tumiyono. Oh iya. Nggih, napa? Nyuwun lagu Kadung Tresna. Oh iya, engko diaturake. Mangke. Monggo Bu. Bu Ajah, monggo Bu Ajah. Ya, turun. Bu Ajah. Bajah. Jarweng jarwo. Iya. Ket mau rayu ora blas alah. Monggo Bu Ajah. Sing sayo sing rukun dua loro. Oh, Suka jaluk Bu. Tuk. Redek. Es jan. Alah. Bareng dipundhut karo Pak Haryanto jan. Apa? Kaya modele kaya bis terbaru PO Haryanto. Ya jan pokoke. Matic pokoke. Ki kok mati iki mikmu to, Kak? Wah, mik bosok kowe digawa. Muni yo, Oh, oh muni. tanganmu kuwi sing bosok kok. Bunur. Nggih sampun Ah nggih. nggih. Niki mboten dikeh. Gak usah. Monggo Bun Hajah Nurhana. Bu, PO Haryanto. rawuh Jakarta kala napa? Kalau wingi Mas Gareng. Kalih Bapak Nggih. jujuk wonten Tangerang. Nggih. Niki info apa sekedar isu apa memang betul Kadros ajeng besanan kali Pak Kondang? Insyaallah. Amin. Niki sing gendong napa sing cilik? Sing cilik. Oh sing cilik. Wah, mental arep dadi mantune Pak Kondang. Wis pokoke dongakno ae. Engko gan komplit iki tenan. Suwe-suwe Pak Kondang wis ora nanggap seno, ora nanggap dalang liya. Apa? Alat gamelan, tero panggung Pak Sound Kondang, sound system Pak Kondang, dalange besan. Ya ta? Terus Nggih. kon urusan bis, urusan kendaraan PO Haryanto. Bosok-bosok awake dhewe iki wis. Iki nek dinyangi dhewe ngono bosok tenan. Mboten to, Bah. Nggih tetep mung jeneng. Tetep. Kabeh arep Pak Kondang dhewe ora masalah. Sing penting dagelane tetep kudu awake dhewe. Tetep awake dhewe ne ya manggone bis keri ngono awake dhewe. Ya Tapi ya besan dalang. Anak wedok Untari iki ya penari ya iso nembang. wis sing Nah, genah besan putri ratune Campursari. putra-putrane sing Wis, cilik sing Cek. calon mantu ki ya nembang suarane ya Lah apik. iya, suarane apik. Tur tanggapan pira-pira ditampa ora butuh apa-apa lho. Peralatan terbaik di Indonesia ya Yayasan Putra Pandawa. Ngene kok kon nanggap seno ngopo? Apa kuwi kok? Ngono kok. Ya bener. Wis tenan dinyangi dhewe iki calone awake dhewe. Aja. Kayak ora butuh jiwa Pak Larang lho. Tanggalane tiwas dibuderi lho kae. Lah iya. Bu, nyuwun sewu kangge tamba kangen Piyayi Jagodetabek. Suarane Bu Nurhana saiki piye? Lho. Bawa, nek ora bawa cucukne pokoke. Cuk. Wis. Cucuk. Mbah. Nun. Niki wonten Mbak Hendra. Mbak Indra Utami. Campur napa? Mbak- Kroncong. Kroncong. Nek Mangke, radio mangke, nanti Mbak alirannya Jon, keroncong kalau Cek. Campursari. Panjenengan rin boyo. Nggih. Sampeyan wah iki enak lho iki sindene sewengi nganggur iki. Plesir iki. Iki kaya wong arisan nduk.
Apa Lah kok anak wedok kudu munggah ki ya luar biasa anak wedok ki. Sapa? Iki no. Al sampeyan susu iki. Sama lah. Mbak Elisa. Elisa kesusu kuwi kudu. Ayo Mbak Nur monggo Bu aja. C ngaturaken Dereng pindah to Pak Waryanto Kudus. oh tasih Tasik wonten mriko. nggih Tanggit pindah wong aku ya suwi ra rono dadi engko nek nggih karo Pak alamat. tadi anopo Bapak wau ngendika Nggih. 31 Desember Weh malam tahun baru. Nggih. Waduh kowe nang ndi Reng? Aku wis dijawab kok. Wis dijawab to? Heeh. Ana ben gak batal apa Pak Haryanto tak panjeri ae. Penyan kula bayari DP riyen Pak, ku timbangane batal. Wonten mengke Abah tindak ten Kudus lho Pak Wong nggih. Nggih. Mila ben ra batal Pak Haryanto tak panjerane. Lah Awake dhewe dagelan mampu. Apa dhuwit bis kuwi? Pak Haryanto ki sepiro? Aku ya ora sombong lho. Terus ngapa? Bang-bang kuwi duwe dhuwit kaya ngono sak akeh. Aku petau ndemek. Aku ya ora tau ndemek ta aku ora sombong. Sik iki kere kok sombong to iki. Lho kere iki Iki sida nembang ra iki. Nembang. Ora sida takon legane lho. kowe wani apa? Ora wani aku. Nek biyen kancamu. Nek biyen kancamu. Biyen kancaku, saiki njuk DT Bu. Bu napa nembange apa? Biyen nek nyeluke Nurhana, Nur saiki muni. Lah wong jenenge Nurhana apa kon ngundangno Sena? Ora mungkin kok. Saiki ya kowe mesti Bu Aja, Bu Nurhana. Biyen nek karo kene Nurhana, Nur muni saiki tabrak bis ndasmu. Ya ora sadis, Pak Haryanto ki ora sadis ngono kuwi. Wah, aku jeneng tabrak bis ki wutuh, mosok ming tabrak kok ming milih ndas. Nggih mboten wonten. No, ngene lho, no. Yen ana wong tuwa salah ki delekke ora mung Aku anu kok matur karo abahe. Nabrak bis mesti wutuh ngono. Ora ana nabrak kok. Sik ndase. Ra ono. Lah kok Abah sing kleru. Golekne ganti gampang to. Sesuk jangan dengarkan anjing menggonggong. Muni ae. Sing penting Pak Haryanto tetep jalan. Amin. Nyambang napa? Mangga. Ngimpi mawon. Anu Pak De Suli. Ngimpi. Sapa sing gedher ki, Cri? Ayo jenenge ngarani wong ya sak penake dhewe. Iki dudu Gondo Suli ta? Kowe ngawur. Lah tak undang Gondo Suli jenenge Gondo Rukem. Kok bondo. Napa? C ngimpi. Ngagem bawa. Bawa. Oh, bawa. Ya ana ya. Sampean nuwun sewu. Bawa sak anune ora. Monggo Bu Aja. Ngambara ing ngawang Luar biasa. Nadyan suweran Bang. Ya ning suarane sewuto ya. Lemu bengokke kuping kene. Sing waras iki karek iki. Sing kene wis blas kok dadak malah kene arep budekne sisan Gumun. Aku ki krungu suarane Bu Nurhana ki lambemu ku mbok banter-banter kok. Luar biasa kupingku arep emut. Anu mawon, Pak. Sak wau pundase saiki awake tabrake bis. Mas Eno ku ya malu-malu. Pun to kajeng iki padune wong kesel kabeh iki dadi glayuran ten panggung lho. Saking senenge Iki semangat. rumangsane iki mluka mlaku ki semangat to piye? Oh, lajeng mandek kene iki lho goyang kok. Kesel le. Mergo stroke. Lambene iki turuti tenan. Terus Budi. Sakniki budhe. Heeh. Lah saiki Bude wong saiki tambah gedhe kok. Bunder tur gedhe. Hanglangut bebasan tanapa Laga ayem piye? Piye to? Pak Haji Haryanto tenang. Sayah no Mbak Nur langsung mboroing Pak Haji karo Lenggan ya kono.
Iku yen bunur karo Pak Haryanto. Yen aku ki mlumah turune bojoku ya ora sembodo. Tinggal lunga. Lah kowe ra sembodo. Nek aku ngletak bojoku matane yane merem neh ngono kuwi. Semalah. Aku ikut mau sing tak goleki yogamu sing viral ki di tukang gambang apa wis mati ora bocah iki. Oh, ana melu. Oh, isih urip to le. Tak goleki lho, tak kira ora dijak. Masaku kaya maestro swara. Swara elek. Dadi khusus kae. Maestro swarane. Saning mergo suarane elek niku dadi viral kok, viral. Monggo, Bu. Rabase. Suarane seorang tentara nasional Indonesia. Sapa? Panjenengane lho wis disebut Pak Jenderal. Pak Dodi. Iki dinikmati Mbak Nurhana. Betul. Kok Pak Dodi ya katuran nembang. Nanu. Ya ngono lho wong loro. Ora sudi. Nyewong. Tungkul ngumbar gagasan satemah gawa ngimpi langgamipun Mbak Cange nderekaken monggo. Apa to, Rek? Aku deloke Mas Eno lho. Sengengas. Wah, seneng mongso. Wah, tenan bengi iki. Iki sing mesake sindane iki. Sewengi ra nembang mesti potong 50-an kowe, Nduk. Ora mungkin ora sifat. Alah, aku meneng wae iki ya kisro. Apa? Wedang semene wing kari ampas tok. Tak seruput. Lah, apa matane iki ra jawab? Mas nyuwun Sing ledak. Boten, Mbak. Boten ya nuwun sewu ben sewengi kopine rentek nyuwun banyu putih kali empreng kali kompor Mas delen mriku Mas. Ya ora ono dalang kok. Nggih nyuwun tulung bengi niki dalange mang wedangi Mas. Heeh. Engko ndang dibubuti. Sore mau tak Monggo Bu Aja. Bujaki meneh.
nuwun Bu Hajah kangge tamba kangen penggemar-penggemar panjenengan. Swara ora suda, cara daran malah mirasa. Iki sing diarani iso ngreksa. Ngreksa kagunan sing diwenehke Gusti marang Bu Nurhana. Cara klapa tambah yuswa santene saya kenthel. Wis saiki Luar wis biasa. lagi moncer sithik wae wis. Wae wong ngumbar menawa tentane jaluki nyidam sari gebret-gebret. Iki luruh wibawa wis lumaksana magita-gita tadiya. Tekan budalan barang iki. Jan rumangsaku. Pak Haji Haryanto saya. Saya. Dadi Pak Haji ki ora munggah malah melebar-melebar. Ya wong tentrem ayem. Saya anu ya. Ayo sapa sing dadi? Nggih menika. Pokoke iki udan bintang tamu. Ya. Menika Bu Warsini itu. Bu Warsini Bu Tumiyana. Ya. Ngersake kadung tresna sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Ayo, Mbak. Tepuk tangan Elisa Samalakatak. Ya. Halo sobat-sobat. Elisa Orkarus Alaso. Asel-asel. Ayo nak, kene cayu. Aku ki pomorung de bojono tak pangan mentah bocah iki. Kono sing moh. Cek. Bunyi. Iya bunyi. Yes, geng dalu. Pada gareng, Abah Kiro. Sugeng dalah. Hah? Sugeng dalu dadine sugeng dalah. Sugeng dalu. Aku yen omongan karo cah iki kok ketoke kaya polip ngono ya. Polip no, polip. Polip ki penyakit irung. Oh ini penyakit hidung. Polip Ora ini. polip. Ora lara normal. El. Iya. Kowe iki jane asline ngendi sih? Gula. Kowe kok gula. Gula. Ah, kula. Nggih. Aslinipun kula niku hasil kawin silangipun. Hasil kawin silangipun. Kawin kok karo selang ki piye? Silang kok selang. Kawin silang ki yen kewan mosok wong kok kawin silang. Ya, campuran campur-campur ngono. Oh dadi silang ki lahir-lahir ayu ngene. Sesuk tak cobone. Piye? Kowe kawin silang, urung ampek disilang kowe keselang sik kowe. Ora, bapakmu saka ngendi, ibumu saka ngendi? Mbokku saka Lembelu. Ngendi? Mbokku saka Lembelu. Lemberu ki ndi? Lembelu. Lemberu. Kowe ora mudeng ngomongan karo saiki. Halo, Pak. Mbokmu teko lambemu lho. Lambemu dhewe iki. Lah iki rungane dhewe iki. Digenahke to, saka Lambelu. Lah lambemu dhewe kowe. Lambelu ki Betawi, lu ki Betawi. Ora, wilayah ngendi? Daerah ndi? Sulawesi Tengah nikune. Sulawesi Tengah. Iya bener. Bapake. Penate mriko dereng. Penate mriko dereng. Kowe iki jane omong apa to, Angel, kowe iki mau aku urung tau ning Sulawesi, Nduk. Wong wedok paling aman ki daerah nggone dheke. Apa to? Kan teko daerah Sulawesi. Kok suwal? Sulawesi kok Sulawesi? Mosok wong kok disuwalwesi? Suwal niku napa? Suwal ki Oh, katok besi. Heeh. Wah, ya angel no abot nek mlaku piye ne. Ora satuke lerengan dilas. Mbokmu saka Lembelu. Terus bapakmu? Bapakku los ke tali-taline. apa? Tali-tali niku ne. Tali-tali. Iya tali-tali. Tali-tali. Iya Iya. Sulawesi. Iya. Toli-toli yo awor to, Rek? Apa? Toli-toli ki awor. Awor? Rambutku. Awor itu bersama. Iya. Berarti bersama gimana? Ora iso pisah antara toli-toli kuwi. Oh iya ya. Pakmu kok toli-toli. Iya, Genah Nek. wong lanang ya toli-toli. Ora. Kowe kok iso tekan kene kedampar ning Jawa melu Maseno kuwi riwayate piye? Biar orang sama semua tahu. Oh, ya mbiyen wis tau sinau ning S1 ning Pedalangan. Isi Ngayojan Kowe ya. iso ndalang to? Oh, iki S1 jurusan pedalangan, yen. Yo S1 jurusan Pedalangan terus Lah, penelitianku tentang dadi- iki ne, posku iki ne. Dadi kowe iso ndalang to? Yo setek-setek Mbok- stetek-stetek. Anu tolong Mas, aku tukokno bakso ning alun-alun iki gendalan ngene ya. Maksud aku kok takon lunga ngono piye? Lho aku ora merintah, wedine kowe lunga tenan ya alhamdulillah kok. Iso Oh, bocah iso. ya, ora Berat- ketang sithik iso. Yo setek-setek. Sesuk esuk ben enak rene nah.
Apa? Dadi kowe njupuk jurusan pedalangan. Pedalangan inggih S1 nipun. S1 saiki. Lajeng kula rada setruk UTK terus kula njupuk S2 Setruk psikologi. ki ra awak to, Rek. Setruk kok utek ki terus piye? Setruk uteke ki ora omong kok ngene. Karepe dhek niku judeg Ya judek Jogja, Ya, judek. Gudek niku apa? Gudek. Godek iki godek. Oh niki gudek. Terus kowe saiki njupuk Terus mandat S2 psikologi. Wis Psikologi. intine saiki kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng no, jomblo aku. Lho jomblo kok bangga to kowe iki? Ya bangga nek Lah yen jomblo. bojo urung duwe pacar el. Pacare wingi bar putus e. Oh. Kowe iki ditinggal. Iya. Lho ku wong lanang picek apa piye? Aku ora Ora asike kok nyalake wong lanang. Ya wong kowe ngene ayune iso golek dhuwit dhewe, suarane apik kok ditinggal itu piye? Sing lanang sengkleh. Mergane disuarani karo iki. Oh iya po. Akhire setruk uteke kuwi. Sik iki mbok menawa kan yen kepengin duwe bojo kowe kepengin bojo profesine apa? profesinipun sing kados dalang. Dalang. Nggih. Kok milih dadi dalang apa sebabe? Tapi Kok ora dek nyen-nyenane to nduk kowe nek pengen duwe bojo dalang marai ya wis kadung aja tono tak olehne tengkleng no. tengkleng, patengkleng niki patengkleng. Pak tengkleng. Kok tengkleng Pak tengkleng ngerti tak olehne Pak Klentreng kowe. Tengkleng. Oh dalang. Ya, tapi dalang perusahaan lah. Sing duit-duit. Nah, dalang tok biasane kere. Iki lho contone. Yo, Iki sing ngomong anak mbahmu lho. Sing ngomong anak mbahmu lho. El. Ya, Pak. Omonganmu sitoki rap enak. Ya dalang sing dalang duwe perusahaan sing sugih, ora kere kaya iki kowe noleh kuwi lho. Noleh dhek ini. Aku kan noleh ya, Pak. Ngelokno kowe kere Mas. Tompone Mas. Nek tanah kuwi pancen tenan. Ngono iki karo mencep dalang kaya ora kaya dalang kaya kuwi. Ngono iki karo mencep iki. Ora nyereke iki. Ngono kuwi piye? Muni ngono kuwi. Iya. Noleh tenan. Heeh. Ya wis ben rapo. Soalnya nek jajake mung ning angkringan sih, ora ning restoran ngono lho. Iki. Iya, bener. Lah ki rupane kaya nasi. Yang kondang kaloko niku. Hah? Nek jajake ki mung ning angkringan. Lho iki dijumbuke. Apa? Pancene dhek ya kencing manis dadi golek sing Oh, ringan. mboten niku salah kabeh. Apa? Wong jajal ning angkringan ki malah kajen. Kok iso? Banding jajake ning restoran. Kajen no. Kok Lho, iso? kok Aku jajake wong pirang-pirang entek 5.000 mulih. Makasih, Bos. Lho, 5.000 untuk celukan, Bos. Lah terus yen ning restoran Urung karuan diceluk Bos kok ya. Jadi Kowe isih berlalu seminggu ketemu ning dalan ya. Makasih, Tidak mudi, Bos. Padahal kuwi bosok ngono karepe. Ya ora kok ya tenan kok, Mbak. Heeh, pancen ngono kuwi nembang-nembang. Nembang. Apa Ini mau? selamat untuk Mas Iwan yo. Iya. Kele Mbak Untari nggih. Kalih. Kalih. Alona Mas Irawan, Mas kalih Irawan, Mbak kalih. Untari aja. Mas Irawan kelih ngono ki. Kalih Mbak Sing kok Untari. dodan krungu Irawan telek ngono-ngono. Kok tele? Heeh. Apa nelepo? Ora yo. Ora, Mas ya, Irawan, ya. kalih Mbak Untari mugi saged langgeng kados mini tuna-tuna. Yes. Karepe ki ya njawani. Mimi lan Mintuna malah Mimi lan rugi-rugi. Lah tuna-tuna ora rugi. Mimi lan Mintuna. Mintuna. Tunane sitoke aja tuna-tuna. Oh, Mimi dan Mintuna. Heeh. Aja tambah mie goreng, mie ayam. Ini lagunya Kadung Tresno apa yang internasional? Iya Kadung Tresno. Oh, Kadung Tresno ya. Ya, Tadi sawerannya tapi internasional loh. apa? Sawerannya internasional. Iya dolar. Luar biasa, makasih Pak. Heeh. Nanti lagunya Love gitu ya. LOVE. Oh, apa? L is all the way you look at me. Wah. Gimana? Gimana? aku ora mudeng blas aku. Kowe iki Kaya piye? jrantal kaya dong-dongo. Piye, Nduk? Piye, Nduk? L is all the way you look at me. You belong to me. Mbak Yumu belong to me. Wah ya. Kadung Tresno wae. Nggih pakai bowo ya. Monggo.
Rino wengi dadi ati Aku gumunku yen ngomong bindeng lho yen nembang kok ora iki piye? Nah iki cangkeme setelan kok. Oh iya ta, Dok? Oh, kandhane. Oh, nah. tanpa dahar. Kene apa, Pak De? Aku nyawang kowe kaya nyawang cap jahe. Jahe niku napa? Kudu sarapan ya. Tanpa nendra kayung yon marang slirane Alisa nembang dicedhaki garenge kaya wit dirambati tekek. Sing uwit sing bondi. Sing salah ki wite, dirambati tekek kok ora endo. Mestine ya pindah wong bukine dirambati ya meneng wae kok. Aku sing tak pikir sitok. Apa? Awake dhewe ning panggung wis 2 jam luwih iki 1:30. Iki engko lesmono sida rabi apa ora. Oh santai mawon. Santai. Iki mau wis tak saged karo Sela. Heeh. Berarti limbukan tok ora sagoro-goro lakone ben. Oh, tenan wis. Setuju? Setuju. Kalau setuju, ora aku sida rabi apa ora aku ngono. Tansah mawanging netra jero ati kadung tresna Pawaan apik, rupa ayu, swara becik. Sing diarani sinden ngentekke tanah bengkok ngene iki lho. Kok ngentekke tanah Lho bengkok? ngene kok karo Mas Eno Ardi entuk karo sing gambange piye, Cak? Oh, itu dari pangan Bathara Kala. Ah sing tatak dhewe sing gampang kok. Lho, oh iya. Iki mutus pacare ping pira wae anggere. Elisa iki. Nggih. Anggere muni putus meneh sa. Nggih, Pak. Ngono kuwi tak tileki si lanang wis ning ICU denger-denger. Aku koleksi kok. Mergo sing lanang ora gelem gawa cendol dawet ki mau. Nggih. Terus Dan liya among sliramu satemah loro asmara. ya mangga. Lamat wus katon tejane yen mbok brong katon mencarong aduh
Bacaane sarwa asri Serupa dijukesi senderewe yo lagi iki. Ayo iki pembaruan. Ya ora pembaruan wong dalam rangka golek pangan kok. Iya iya. Dalam rangka anu Ratu Keroncong. Nggih, monggo ya. Bu, ora Bayu. Wis men iki wae. Monggo. Ratu Keroncong. Monggo ki turane wektu iki dienggo lakon wis cukup. Ora masalah. Mangga Mbak Kayune. Endang mriki ketemu penggemare. Kula suwun suwarane. Kadang kang hibur para tamu sedayane. Ayo. Monggo. Mbak. Oh, wal gedine. Piyayi iki wis suwe ra tau kepethuk kok lemune ora wong. Iya, Jan. Aja diganduli. Ora. Monggo sayang. Ya, Jan. Monggo, Ceng, monggo. Miki nduk wong ayu. Suwe ora tau kepethuk karo panjenengane, Mbak. Gila. Utami iki Ratu Keroncong.
setelah Buwal ana Jinah. Wiwi Sumbaga, ana Sundari Sukoco, ana Buwal Jinah, juga ada yang satu ini Mbak Utami. Mbak Utami. Sik jane populere panjenengan teng jaba disebat sinten? Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Indra Utami Tamsir. Aku ora budek. Bantere wong sing budek dhek kok. Nama komersil ora kaya Seno. Seno. Wis ben. Sino hoi sapa sing ngarani? Selamat malam Mas Seno. Moga Mbak Yu. Sugeng dalu Abah. Monggo Jeng. Mas Gareng selamat malam. Selamat malam. Ayo. Setuyo. Selamat malam semuanya. Monggo. Setuyo selamat malam. Saking kajenge sedaya Rati mriko Rati. Sebetulnya saya tidak perlu nyanyi karena penyanyinya apa? Diajeng sindennya. Oh, mboten menika figuran. Monggo Rati mriko. Semayane kita kan kula buah to Mas. Buah. Oh, Kula layak. buah. Ah buah niki bolone monggo. Nggih, sore tadi Bluro. menunaikan tugas di alumni angkatan 95 Lemhanas. Jadi langsung sowan Pak Kondang. Buah. Nggih. Nah, wong Kebetulan Blora, buah. Bapak itu dari Jiken, Blora. Ganjaran. Saya Blora juga. Oh, blorone pundi, Jeng? Kunduran. Oh, cedhake brosot. Apal tau ditimbali rono kok. Bleboh. Insyaallah. Kunduran pinggir jalan. Keleresan pinggir jalan Oh, Abah inji. Berarti sampean sok mangan ungker. Derek mangayu bagyo Apa? kula teng pinggir mawon. Monggo Mriko. Sampun mriki kemawon. Nanu nembang napa Bu? Sing panjenengan pentingan saged diiringi kali kanca-kanca yoga. Iki grupe apa iki jenenge iki? Hah? Grupe iki logo apa? Paguyuban Nyangga Dosa. Nyong. Karawitan lo nyangga dosa iki. dosane sing dalang kok. Nah, bener apa ini kok? J yang keperluan ketiga kalinya saya ingin menyaksikan langsung Ki Seno Nugroho yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Bagus, Hebat. Pak. Bagus. Saya tadinya enggak tahu sama sekali tapi banyak kebetulan saya belajar sama Mbak Yuyanti, sinden itu ada sedang bersama saya tadi. Beliau mengatakan Seno Nugroho ki edan gitu Mas. Aduh. Mboten napa edan bab kabudayaan. Lah nggih menika maksudnya. Nggih. Jobipun menika sesasi 36 kali. Betul. Sing 6 kali tele-tele. Lah ngapunten. Nggih. J, pripun ini? Nembang Bu. Badhe nembang napa? Slendro Kalau apa, keroncong Indra Utami Tamsir bisa diunduh di Spotify. Nah, kadang menawa kepethuk gamelan badhe nyekat. Anu, Pak Desuli. Pade suli meneh. Kulo sing gedher. Jumbuh kalian kahanan derek mangayu bagyo, derek ndedonga untuk kedua mempelai mudah-mudahan samawa. Mudah-mudahan dimudahkan rezekinya dan langgeng sampai mimilan. Amin. Napa menyesuaikan tema malam hari ini Pernikahan. menapa? Mau mencoba menghaturkan Bowo Setyo Tuhu. Lajeng langgamipun sareng-sareng monggo diajeng-diajeng cantik kita semua bersama-sama. Buka beduk. Ayo. Magrib kok beduk to jeneng. Kaya gedruk tak duduk ngono. Niki Setyo Tuhu dipun bawani mboten? Iya. Sing bawa Ibu Tamsir. Nggih. Monggo Bapak. Sepinten. Leres. Ajar Mas mangke panjenengan klentu. Suanten panjenengan sae sing gendar sing elek. Lah niki mbok dipetakke riyen. Mangke dolarnya dimasukkan sini nggih. Kangge genepan nika lho Mas. Tak minggih. Gampil mengke perkawis dolar kula tak linggih mriki. Niki genepi pundi wau dolare? Lah Allah Pak Bu. Oh dadi ora penak.
Lho kok mlebu meneh? Kok mlebu meneh kok malah ra ditok. Oh, kok sik digolek. Lho niki genep piriyen Nggih, pundi nggih. wae dolare? Lah monggo. Aku ki karo Bu Ibu iki percaya Singapura mawon nggih Bu. Ya ijalno reng ijalno ben kuapok. Singapura mek 50 kok. Niku rajin, rambute sik genep niki pun butak. Nggih ampun niki kula ijoli niki abang apik kok. Syukur. Apik nggih abang. Ora apa-apa diapusi wong ayu ya seneng kok. Aku ora melok-melok. Luar biasa. Napa nih? Swantenipun wetah. Nggih pun mergo dilem kula balekke. Alhamdulillah badhe 100. Ya pinter ya golek Lah gambar. piye to wong mafia arep diapusi kere pasar. Kok ngarani aku kok kere pasar Cek. Nika lho sing takon nika lho sing kere pasar. Oh, kere pasar. Oh, no, ngaku ono. Oh, aku ora ngapusi kowe kok sing ngapusi kono kok ditibake aku. Oh, ngaku ho. Kowe nek hao-hao aku Nggih lak yo kisruh. Aja. Aja padha geger wong padha kirene kok. Lah nggih to, kula niki nembe ajar nek dikisrui lak lupa lali monggo. supe. Monggo, dompetipun kula jaga. Tansah reruntungan ing sarina Tan kingking Datan kingking sarambut. Sarambut. Ya, kita anteni. Lamun aduh adoh caketing ati yen cedak yen cedak tansah molat sida sida asih pindha mimi lan mintunna Ya bener ta terus. Bener to, salahe mbok saut. Lah nggih. Kowe senengane ngrebut Lah aku ora nyalahke kok do kaya gegek apa ya? Dhek nyaut nembangi ben ketok kerja kok. Ora leh rokak, leres nggih Abah. Nggih, rokok karo wianan. Abah tak goleki jebul nek ngarep. Nggih. Nah, aku nang kene kok yo. Wah, Mas Eno dupe rokoke jatah udute direse ra umum. Nuwun sewu. Lho, Mas Seno menika leres. Awit kula niku ajar nek nembang di gamelan. Kula nggih Jadi ajar. nggih panjenengan kalau memulai tadi itu sudah betul. Nggih. Nah, kalau saya akhirnya melanjutkan itu juga ndak salah. Iya. Betul. Panjenengan jumeneng to Mas Gareng? Sampun. Monggo. Sampun. Alah, kemarin kan sampun tak sampluk pun mboten jumeneng. Sekarang jumeneng. Wah, Kula Niku niku ketoke lunggone ya wis ngadeg. dumugi pundi wau? dumugi Dumugi Kemplak Bekasi. Bekasi. pindha mimi. Pindah mimi lan mintuna Ampun. Suarane. Kuwi ngapa to, Bah?
swara ki dinikmati nek Oh, kocape dadi semar. Kono wis komplit, Bagonge gendut, Gareng Angga, Petruke Nugroho, Semare kowe. semare cek dibutuhke. Ayo Nimas bareng hana tepi wajib. Mas Eno menang tenanan. Sido Sido. rondo. Sido wis dipajeri. Sido asebe Praya Dawah Setya Tuhu. Monggo Mas. Aku kang setya satu wiwit nganti saiki diangkat wong dereng ngangkat kok panjenengan sampun mudhun ngangkat lagi. Ah, kekeselen. Anggek diangkat turung ampe anu mudhun. Ayo janjine piye kemarin? Keturun. Oke, matur sembah nuwun Diajeng Ayu. Lah niki kula motone pedhes kenek. Gembrobyos grogi nika lho Mas Gareng. Sampeyan motone pedhes kula tisu nika dipendhet rumiyin. Jarene sayang. Hayo mbok yo dilap-lap. Garengi bawa keturutan bojone gedhe dhuwur ayune omahe mesti ambruk. Ngapa? Dincengi cah cilik-cilik kuwi. Piye ya cecak kok merambati. Kowe ora usah sirik nun sewu Mas. Matur nuwun. Sing streaming dipateni sik Mas. Monggo. Matur nuwun Mas Gareng. Nggih, sami sapi. Sami-sami. Jenengan ki dapuk napa? Werku piye? Werku piye? Dara yen gedhe wong ki cilik ya piye? Nek ngono ya werku cindhi. Oh. Lah mau ngangkat
Abah masih ngendika kan nggak sopan kalau saya lanjutkan. Nah, sekarang Terus pundi Abah? Sae nek kene ngangkat kono. Mergo nek diangkat ora nganggo ya sepo. Lah mangke mboten sopan panjenengan ngendikan Tur kok. wayahe diangkat kok randang muni ngono. Berarti iso langsung. Mugianto berkah Matur sembah nuwun. Sembah nuwun lho, Jen. Sami-sami Abah. Ratu Keroncong. Nggih, kembang Sekali lagi Ratu mengaturkan. Keroncong. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun kembang delima merang Nggih. teles. Apa kuwi? Nedha nrimo pangeran sing Sembah bales. nuwun sekali lagi sampai jumpa di lain kesempatan. Siap. Saya Nggih. mohon pamit. Dengan waktu yang sama. Saya akan nonton sampai Mas Seno selesai. Oh, nggih. Ya, insyaallah. Siap. Matur sembah nuwun Mas Matur Gareng. sembah Sampai nuwun jumpa Mbak Yu, mugi Terima kasih dia jeng Saged cantik-cantik terhibur. semua Mbak Yu. Semoga selalu sukses. Nggih. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Aduh, Kyai kok luwese kaya ngene. Piantun ki nek Nggih. kaya ngono kuwi nek ra nambani mripat ya wong lanang katarak tenan. Lha kuwi jenenge Iki Lesmana mung wis sida budal. Siap niki pun. Oh iya. Niki ajeng kula budalke Lanjang kowe kok nyemak ngopo to kowe? Wong sing Mas Seno ki sik menikmati masa kesendiriannya. Wong aku iki moderator kok. Nggih. Pak Haji, sugeng tinjak Pak Haji. Nggih. Nitibis. Pak Haji. Nitibis napa nyepeda? Lah Pak Haryanto ki mobile apik-apik waleh terakhir ngepit. Matur sembah Dereke nuwun. Bu Haja Nurana, Ya, matur nuwun. Bu Haji. Nggih, amin. Monggo Ibu, Mbak Yu. Iki sik kumpet keluarga besar Pak Haji Kondang, Pak Haji Untung, Tasik Lenggah, Nggih. Pak Haji liyane Leres, Pak. luar Ya. biasa. Mila kula tak nglajengke lampah riyin. Oh iya lho. Ayo iring-iring manten Lho lho kuwi sing dinteni Kyai sakmenake iki. Ayo. Weh, pokoke tenang tawon Apa? kena cengele. Apa kuwi? Lakon kudu kecekele. Apa kuwi? Wong parikan ora tekan gone kok. Pak, Ayo, Mak. Iya, ayo, Ger. Tansah marpamoring sapa Sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu